Ngaten? Nggih. N. Napa? No. Iki napa? Mangan? Diwaos mangan nane pripun? Di pangku. Ngaten? Nggih. Ini aksara be diserat birien supados muni be di be paringi lajeng ro terus so diwaos terus supados muni beras kepripun napa nek di pangku dados niki diparingi bapak dados se ma lajeng ro semarako terus pripun muni semarak di pangku ngaten aksara sa lajeng ngaten niki sa niki l supados muni i di ulu napa suku sa li lajeng supados muni m mone di